kewuh, ora Kewuh. kepenak. Lho. Wong bojomu ngeterke rene tur nunggoni eneng kene. Sing endi, sing endi? Sugeng dalu Mas, nggih, Mas. Hus. Mas, Bojone Tuti. iki mau perewanganku. Mulaku ora Iya. kepenak. Nek rene iki aku mau ya ora iso tekan kene, udan deres to ya. Ya ngono kuwi kaya. Niki lho Mbak Tuti, piyayine ramah, nyeneng. Ramping. Ramping. Lagi jenengan lho Mas sing ngomong karo ramping. Matur suwun nggih, matur suwun, matur suwun. Iya, entuk sampean iki wong apa sampean derek iki diarani ramping. Wong biasane iki sindane gede-gede ngene iki dadi. Iki entuk sing ramping. Entuk cilik-cilik ngenten iki ya. Nggih. Men bawa. Mosok kabeh bawa. Lah apa langsung lagu? Ya wis, nek ra gelem bawa yasinan. Lah Mungkin iki yo nembang kok yo. Niki wau Mbah Lurah nembe pusing. Heeh. Mbah Yatno pusing sampun Oh, kondur. ngaten. Pak Camat. Jenengan kok malah tepang to arep. Sing duwe wilayah, lengganane iki kathah teng mriki. Oh, nggih Ding, ya ampun. Sing napa? Wingi kepungkur nika Mas Kresna ingkang asta. Terus sing saking riyen Dwarawati berarti. pripun? Mas Kresna, nggih. Sukresna. Oh, Sukresna, Agung. nggih. Nggih, lajeng nggih. Lajeng Pak Kangkos sing Oke. winginane nggih. Dadi sebulan sekali niku mesti wayangan lho. Oh, mriki niki. Nggih nek mboten wah dayange ngamuk. Oh, nggih. Napa neh nek mboten ten kula aduh jan. Aduh, sindene Wes. mboten jenengan. Jenengan nggih blantik dalang barang to. Apa? Aja blantik. Apa? Mbok yo bahasane iki sing keren aja. Apa? IO. Iya, reseller. IO ngesore iki makelar lah, ngesor dhewe blantik. Mas Gareng. Aku dhisik ki ya saurunge Mas Putut ki garwa karo Mbak Nanda. Aku sindane setia iku lho, Putut lho. Heeh, diantar jemput, lomba ning Surabaya ya aku. Karo Putut. Aja mbok omong ning iki ra penak karo Pak D. Lho ya kudu terbuka. Dadi sadurunge karo Dek Nanda iki sampean wis karo aku. Wis glibet. Aja mbok omong ning kene iku malah dietrek-etrek karo Pak D Gareng. Ora mbok omongne aku mau dietrek-etrek. Lah semua iki terbuka, mergo terbuka iku ora ning apa-apa. Nek ditutup-tutupi kan ketone ana apa-apa. Nyatane ya ngono lho. Tegese iki ngetokke keakraban. Heeh. Dadi kowe iki awakmu iki karo iki wis plek. Heeh. Wis akrab banget dadi wis plek. Iki lak plek. Yo. Akrab ki lak plek. Nek akrab banget piye? Plek. Lah iya. Kok kaya tau krungu aku ya. Sing plek ping pira? Ora ngawur. Maksudnya sing keakraban ngono. Iya. Akrabe Pak Dalang karo Pesinden. Kinangka iki sing arane pacar, pacangan acara. Oh iya, Lah. rekan kerja. Lah nek ya tenan lho. Aku jam 4 esuk iki dijemput ning omah. Jak ning Surabaya. Terus dijak mampir nggone Mbak Wiwi barang jagong, runtak-runtung wong loro. Alah, Heeh. pas dek kan tahu Joko sedelok. Iki Heeh. Ora Joko suwi aku dimen. jam 4 subuh ki wis jemput kowe. Heeh, Mas, temen kencan jemput. Alah, cek nekat aku. Lah piye sampean? Nanda tak jemput jam 12 wengi kae malah. Bojane ning endi? Hah? Bojane ning endi? Shopping no. Oh, lah. Lah shopping ning endi, Mas? Tokoku dhewe no. Sampean duwe toko to? Duwe. Sing endi, Ja? Kono. Lah ya kono dipromosikne sapa ngerti kok kan kabeh do shopping ke sana, belanja ke sana. Tokone sampean ki teko apa kudu cetha. Wis tutup kok. Lah ngapa bangkrut? Ora, Lah ngapa? tak wehke wong. Lah kok lu mau mentah sampean mbok aku dikeki apa ngono? Bojo jaluk wonge tak keke ya, Dik padake. Wong los ya Mas ya. Wong los iki niki. Lah ya to. Anu, Pak Camat mau pripun, Mbak? Jenengan Sampun kondur Pak Bowo sak menika jengjing wonten acara. Oh nggih, apal kabeh Pak D ya. Apal, Pak Lurah wae ngendikane perangkat Pak, mulai Pak Lurah, Pak Camat apal. Heeh. Wis jane lho, Lin Mas kene ya apal. Mas Han, sapa ngono lho. Lho, Lah gene kan ngeterke. Heeh. Gawane apa? Nggih jam 4 subuh wae kan. Nggih jam 4 subuh leh mapak jenengan. wis sampe ya. Nggih, niku Mbak saking Ngawi, Mbak Dispora Mbak Heni ya. Ayo Mbak Heni dari Dispora Ngawi. Iya. Menika Ibu. Nah, nika Mbak Heni nika nggih saged nyanyi penyanyi menika. Oh gitu. Anu Mas, Nggih, saestu. nek kalih Mbak Tutik iki sampean kudu akrab Mas. Pripun akrabe? Soalnya kenal wong jeruk-jeruk Mas iki Mas. Jero. Tegese pripun? Lho, dinas kok ndiwe apal. Pak Camat